Sedaya tinarbuka para vokalis Cinta Nada Elektron bebile sampun samakta enggal tumata wonten sasana pepanggungan rias penganten mua Mbak Tira Eka make up Sidowayah Jenggrik Kedunggal Ngawi daya kepareng pun nyaptaken anggo pambuka upacara sakral panggih wali matulurus para kadang Cinta Nada Elektron srepeke Mataraman katur monggo. Yayo yayo ngaturaken kawilujengan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin walalihi wasodhiyat jemaina mabadu wilujeng enjang nuwun kawula nuwun winantos agunging karahayon para pinisepuh para sesepuh ingkang winengguhing pakurmatan para nayakaning negari satriyaning praja ingkang tuhu wicaksana para alim para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab pahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah kesatuhu luhuring budi Bapak Ibu tamu undangan ewadene kadang-kadang seniman seniwati ingkang handuda-handuduk ngrembakaken budaya Jawi ingkang adiluhung ingkang tansah kinurmatan ugi tan kateromben Bapak Ibu tamu undangan kadang-kadang sinoman ingkang dahating kinurmatan saking keluarga ageng Karang Taruna Karya Muda sawetawis langkung rumiyin panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manungku puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ing sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan berkah rahmat hidayah rumentah dumateng panjenengan kula sadaya wonten kaludhangan ari punika saged silaturahmi kembal manunggil wonten salebeting tata cara wali matulurus upacara wisudan daup temanten kekalih selawat ugi salam kunjuk ngarasa junjungan Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sawetawis panjenengan ugi kula tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumul akhir samangke amin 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 ya rabbal alamin. Pangapunten kepareng kula kumawantun ngadeg abiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya awit pinijengayun minangka pambiyawara wonten kaludhangan ari dintenipun sawetawis Kemis Paing Respati Jenar Surya Kaping 26 Candra 3 katelah Maret warsa 2026 kepareng tinimbalan saking penyanipun Sohibul Bait Bapak Suwoto Ibu Jasmiati mapan wonten dusun Gorok RT 3 sawetawis ugi RW 3 menika nggih wonten Desa Tanjung Sari Jogorogo Ngawi kepareng netepi darmaning asepuh Maharagya Sutamiwa Siwi ingkang asesilih Kusumaning Ayu Diahayu Roro Min Amrina Rosada semedya kadhawuhaken kalian Bagus Aris Gagas Setiawan jalu saking penyanipun almarhum Bapak Wairin dalah kepareng Ibu Suyatmi mijil saking dusun Jaten Desa Jaten Kecamatan Jogorogo Kadipaten Ngawi para-para ngenawung ridho mangke sawetawis bedol sekar mayang ngiras matuk pisan mangke penyanipun Bapak Sutrisno
Ugi pasrah panganten kakung Bapak Surono panampi ngiras Pambagio Harjo Al Mukarrom Bapak Kyai Ali Masudi. Ugi kepareng pujangganing paewahane yang kakung Eyang Saripan tan kata lomben waosanaya suci kasariro Mas Joko. Ugi mangke doa panutup kasariro Al Mukarrom Bapak Kyai Kamim. Wonten kaludhangan ari punika kula ingkang makarti bayi manto minangka pambyawara ingkang miji saking Widodaren wetanipun Gendingan area Walikukun Kecamatan Widodaren Kadipaten Ngawi makarti kalian rias penganten mua Mbak Tira Eka Make Up mijil saking Laladan Sidowayah Desa Jenggrik Kecamatan Kedunggalar Kadipaten Ngawi. Ugi kanca-kanca rencang-rencang foto syuting kompletanipun mua Mbak Tira Eka Make Up. Ugi tan katromben Cinta Nada Elektron kanthi pangarosanipun Mas Heru. Saking Kliangan Kawu Kedunggalar Ngawi tan katromben Aska Nada Son Poh Sluku Kedunggalar. Para-para kenawung ridho sampun samakta, monggo Pak Sutrisno tindak mriku alon-alon. Bapak Ibu ingkang kepareng menggugati Bapak Suwoto Ibu Jasmiati kasuwun lumebet njegaraken manten putri. Bapak Ibu monggo wasana kula dherekaken lenggah kanthi nikmating ayun seksamaning budi lan karsa nuwun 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 kawula nuwun. Kekantenan suka parisuka suka Indias mangayun tasih wonten wulan suci wulan lebaran riyaya kula sakanca kru saking mua Mbak Tira Eka Make Up kalian kanca-kanca sawetawis Cinta Nada Elektron kepareng ngaturaken sugeng Aryadin menal aidin wal faidin yun pangapunten sedaya kalapatan lahir tumulusing batin. Baginipun para tamu kakung putri lumeberipun warga agung wonten dusun Gorok Tanjung Sari Jogorogo. Mugi tansah pinaringan kebaingipun kabagyan saking Gusti Kang Akarya Jagat. Pambuka monggo ingkang ngrasuk agama Islam sesarangan kula dherekaken maos waosan basmalah Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah krawuh Gusti Allah tansah jembaraken tebaning aksama dumateng para umatipun. Kalian Bapak Sutrisno kru saking mua Mbak Tira Eka Make Up Dumas Manggolo mapanipun radi tebih mila melampah alon-alon atur boga jenar sinarengan bedol manten putri. Monggo Mbak vokalis mijilipun wegaring tias. Punapa ta merah ingsun punapa ta merah ingsun prihatin waspagung mijil arep dudu mas dudu inten dudu barlian menungso sawantah padha karo akeh
Atmaja Putri Bapa Swata Ibu Jasmiati Senung asma kusumaning ayu Diah Ayu Roro min Amrina Rosada katelah Mbak Rina keparenga sampun kajengaraken saking sasana panti pambusanan tumuli manjing madyanipun sasana Setinggil Binaturata Setinggil Binaturata bali sinang saya mulya bali asri yen kawuryan apa ta tandhane monggo Bapak Sutrisno nderekaken manggala dumas telenging kayun sekar maneka warna wonten sekar mawar pajar tur mbabar cahya ingkang sumunar ingkang kepareng mengkugati Bapa Swata sekalian pun Ibu Jasmiati meminta marang Gusti ingkang akarya jagat umpama kawitjeng sabda pundi dos pundi ramane sadurunge ndhaupne anakmu sakloron meminta marang Gusti kang akarya jagat pundi kula namung nderek panjenengan kok ramane muga-muga kasembadan kaleksanan budi nggih Bapak Sutrisno alon-alon rumiyin ngrantos dumas manggolanipun sih telenging kayun lumaksana sigrak sumarak sumingkir saking raos kuwatir girang tanpa semelang tan ana jalma ingkang hangaku kamardikane Wimbasara panjenenganipun sawetawis Bapa Sutrisno monggo minggah ning madyanipun sasana Setinggil Bapak ingkang kepareng mengugati monggo Bapak Swata Ibu Jasmiati jumeneng PP Pangenjali nggih dumase teng mriku riyin dipun pandhu kalian juru sembogo amit-amit pasang kalimat tabit nggih Jawatasta Bapak Sutrisno Jawatasta kalian Bapak Swata Ibu nggih salaman yang Jawatasta nggih menawi sampun panjenengan mandhap mriki yang nggih sinambiha ngantos mangke upacara atur boga jenar dumas cacah kalih napa pinten nyumanggakne juru sembogo saking Moa Mbak Tira Eka Make Up telenging kayun babar pisan sawetawis minggah ning madyanipun sasana Setinggil Binaturata uba rampe kagem sanat-sarana upacara panggih ugi upacara kerobongan pun aturaken kang pareng mengugati kanthi lebdeng karya babar pisan pun aturaken saking kru Moa Mbak Tira Eka Make Up menawi sampun kerampungan Lur Gumanti monggo Dik Domas cacah kalih minggah ning madyanipun sasana Setinggil nguri-nguri kabudayan Jawi murih ngrembaka wonten bumi Nuswantara nggih dumase sawetawis ingkang nampi Wahyu Judu Sekar Mayang Sakembaran daya pun samakta lan satata menawi sampun kapundhut foto babar pisan Lur Gumanti dumas salajengipun telenging kayun babar pisan ning madyanipun sasana Pinanji warara cacah kalih ingkang ngasta uba rampe kagem upacara dhaup temanten kepareng pun samakta lan satata sisih mriki setunggalipun Mas telenging kayun sawetawis babar pisan rampung manggala yudha ingkang wilangan kalih nampi Wahyu Judu Sekar Mayang Sakembaran
kayu klepu Dewan Daru Gedang Mas Pupus Cinde Parijata Kencana meyang debok swasa ingkang katingal mobyar monsar haman suraprapting awiyat sandrane tontonan sumarga kaloka kacihna ingkang hangripta mayang adi menika Bathari Cacah Sapta Bathari Rimirim Bathari Tunjung Biru Bathari Warsiki Bathari Probosini monggo Bapak Sutrisno andherekaken sekaripun manggala yudha mangke mapan wonten wisma pangrantunipun kaki penganten monggo krunipun enggal dipun pandhu ingkang astos karmayang setunggal kagem kakung kacihna mangke jam 12 kedah rampung kedah dipun ringkes-ringkes adicara nggih setunggal mawon sekarmayangipun ingkang dumas teng mriki manggala tindak mrika dumas teng mriki manggala tindak mrika sedaya dumase nderekne manten putri telenging kayun sawetawis temanten putri ngrantu praptaning muda taruna Bagus Saris Gagas Setiawan monggo krumuha Tiraeka Mbak Tiraeka make up manten kakung pengiringipun kalian melampah alon-alon amargi enggal kadhaupaken manten kakung Bagus Saris Gagas Setiawan pangapunten mengke wonten ingkang mapak besan dados menika Bapak Ibu besan kendel rumiyin maraton doni bilih dhawuhipun Satmojo temanten enggal tinarbuka kanthi lulus neskala temanggih pambengan sekara-kara pambedoling manten putri atur boga jenar pambedoling sekaramayang sakembaran Bapak Sutrisno minangka caraka daya kasuwun temanten kakung Bagus Saris Gagas Setiawan kadheraken keluarga pengiring saking Jaten Jogorogo lumebet ning madyanipun sasana pinansi para kadang saking Cintanada Elektron Kebugiru Mahesa ingkang ginelak candrane sepisan malih monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Adik pengiring temanten kakung saking Dusun Jaten, Desa Jaten, Kecamatan Jogorogo handherekaken jengaripun temanten kakung sekedhap malih upacara biwadaning kaki sahone panganten enggal tinarbuka kawis tinggal lumaksana kanthi alon-alon
mrih kasembadan neng sedya jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang senadya mewah lestari kekaudi temanten kakung bagus saris gagas setiawan keluarga klawangsa saking dusun Jaten desa Jaten kecamatan Jogorogo keparang sekedhap malih lumebet wonten kori pawiwahan ginarubyuk keluarga klawangsa para pendherek pengiring saya ceket madyanipun sasana Tarpagung para kadang cinta nada elektron kebugiru sesek pun suwaken selamat serukal para kadang cinta nada serukal nggih dipun program para tamu kakung putri kula aturi jumeneng sawetawis kewala monggo Bapak Ibu kula aturi jumeneng eyang kakung eyang saripan ugi ingkang juru sembogo saking mua Mbak Tiraka make up daya pun samakta daup temanten kekalih yen cinandra Allahumma sholli ala Muhammad Allah ya Nabi salam Allah
Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Ya Habibi ya Muhammad, ya Anusa Qatiko ini, ya Mu'ayyad ya Mumaddan, ya Imam al-Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tamu kakung putri kula aturi lenggah malih kanthi medhum dikane kayun. Mbok pilih para pendherek pengiring dereng pun paringi papan palenggahan, monggo panitia dipun sumanggaaken para pendherek pengiring saking laladan Dusun Jaten, Desa Jaten, Kecamatan Jogorogo Ngawi. Monggo para kadang cinta nada kedoke sami ngorek rumiyin. Kridaning ngati tan bangkit ngasurake purbaning Gusti, budidayaning menungsa tan kuwawa ngungkuli garis kemaha kawasa, siji pesti loro judu telu wahyu papat derajat lima kabegjan, upacara panggih temanten daup temanten pujangganing mewahne yang kakung yang saripan ingkang kepareng pun samakta lan santata, daya-daya kemareng kalenggahaken wonten kursi wisma dalam sejanan temanten tandur jero tanem jero ingkang wenang lenggahake temanten ingkang kepareng mengku gadis sekalian rampung temanten kekali kandharaken wonten sasana dekorasi. Pangapunten niki pun tabuh setengah 11 kirang langgungipun, kirang 3 menit. Bapak Sutrisno kalian Ibu, Bapak Sutrisno sekalian pun Ibu kasuwun tidak menika mawon mapak pisan. Nggih. Kajenge ringkes amargi nyuwunipun jam 12 kedah rampung. Ngenget wekdal para tamu kakung putri. Kemareng sekali kedaton daya-daya minggah ning madyanipun sasana pinansi larase moyo cinta nada elektut. sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasongko tumedhak temanten kekalih kalenggahaken tandur jero kabeh kalih Dumas Manggolo kapundhut foto kalian temanten kekalih monggo Mas Dumas Mas Manggolo kalian Mbak Dumas minggah
besanipun kalih melampah alon-alon nginget wekdal ladran penganten was hae yuk temanten monggo kalih-kalih baris kalih-kalih monggo karo kuning bebrayan hae babo hae menawi pun ketawis manten kekalih jumeneng Bapak Ibu kasuwun mandhap Jawa Tasto kalian Bapak Ibu Besang hae astanipun Mbak manten Mas manten ngeten loh hae yuk sepindah malih Mas Simren so Bapak sisih tengen Ibu Kiring Bapak sisih tengen Ibu Kiring Bapak sisih tengen Ibu Kiring loh monggo Jawa Tasto rumiki-rumiyin Bapak ngaturaken kawilujengan awuh monggo kasuwun minggah ning madyanipun setinggil suwukne mboten napa-napa para kadang Bapak Sutrisno sekalian pun Ibu Jawa Tasto kalian kepara menggugati Bapak Besang sekalian pun Mas Wanten Mbak Manten pinarak lenggah awit pikantuk berkah saking Gusti kang akarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi lulus upacara panggih temanten ugi pamethuk ing kadang Besan Sutrisno estune galih mugi temanten kekalih anggenipun memangun bebrayan dadya kageninen keluarganipun dadya keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah Allahumma sepisan malih saking jaten Allahumma dangu mboten pinanggih keluarga ageng saking jaten Jogorogo Bapak Sutrisno menawi sampun kerampungan monggo pinarak lenggah malih ibuke dipun sarengi Pak ampun piyambak lampahipun dipun sarengi dados kakeninan-inan kagem conto tulodo manten kekalih waosan ayat suci Al-Qur'an utawi kekantenan gemah wahyu ilahi Bapak Joko utawi Mas Joko monggo kasuwun daya pun samakta lan satata panitia nyuwun kursine setunggal kagem waosan ayat suci